bukan cakut doneng di, apa cari ni kok tanda ni terlalu mau rada gage. Sepurane bah, nek kok dalane macet, mangane mung bentul lempok. Nek jengok. Pak, ku tak kei ilmu se, tapi ku belum se. Ya, yo. Nek enak opo-opo, aja melek. Wow. Yang rem. Lali dalane lho. Ya. Mari, Mbah. Ning kono dalane macet. Ya. Duh.
Si. Ayo dul, Ici, agar. Iki lah, Mas. Duh, kowe menang ae, Song Jasu. Apa-apa waduh. Kowe menang ae, Wan. Yo coba tebak, coba lagi gue baru ada kalau. 4 euro dah. Cek asap seger. What's that?